ane ta ya. Tapi kaya kowe iki aman. Wayah udan ora bakal kodanan. Kok isa? Lah nek terase ning dhuwur ki. Opet endi to, Mas? Jambu alas Mas Raji. Yuk. Jambu alas. Niki pasukan jogetnya pundi niki? Asik asik. Lah niki Mbak Sugeng nih. Monggo. Ingkang badhe joget. Yo! Asik asik. Jogetnya apik mana, Pak? Yo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Mas. Nyanyi Mas ora ndonga, nyanyi. Lah yo ndadak muka dimah larane lho Mas. Wong arep tandang nyambut gawe. Apa wae kuwi diawali nganggo bismillah bar alhamdulillah. Mbut gawe nyanyi. Lah iya. Mbut gawe Mas, mbut gawe. Ben barokah rezekine. Iya yo barokah. Kelok. Situ nyanyi. Tak tuwapuk. Lah ya, tak tuwapuk. Tuwapuk. Kelingan manis eseme. Terus kelingan arepah kemuyune. Terus tolak kasih sayange. Kapan aku iso dadi jodoh. Alas kulite ijo sing gagas wis duwe bojo nyetak lidik sambi robyong tukang sotik demeki bokong ayo le Tuban